perkenalan nambah persahabatan ya. Sapa sejati ning awakmu Dimas Ayu? Dewi Baduran. Baduran. Sapa? Lagi awannya Baduran mah. Dewi Tanduran mas. Dewi Tanduran arane. Tentune Dewi Tanduran tambo lawan pribadi nisun ya. Sapa sejati nisun kang setuhune. Isun jaga umun Dewi Tanduran. Mas jaga umun. Iya. Kang mas. Kawruwangane ni sampean. Kehadiran sampean yang tempat iki gawe Dewi Tanduran penasaran kang mas. Gawe penasaran. Iya. Tiba sayu Dewi Tanduran. Senajan jaga umun naga pada penasaran lawan pribadi ini. Terus terang singawi pandangan kang pertama nyawang warna bibirmu laksana delima Dewi Tanduran. Harum tubuhmu laksana minuman alkohol sing seketika mampu memabukkan. Apa margane jaga umun ngandika singgang kaya konon barang pribadimu. Terus terang jaga umun katuh hati lawan pribadimu Dewi Tanduran. Katuh hati? Iya. Maksud sampean tresna? Tresna barang pribadimu. Demen Dewi Tanduran? Iya. Kang mas, apa bisa dipercaya ucapanmu sampean? Iki suatu ungkapan cinta kang pertama sekaligus kanggo kang terakhir kalinya. Langkah wanodia sing patut den sayang, langkah wanita sing patut den cintai. Iwal kejaba pribadi musawiji Dewi Tanduran. Kang mas jaka umum yeah. Kula bakal nerima cintanya sampean. Asal sampean kudu bisa buktikan kang mas. Kelawan cara apakah pribadi depan gagang sehingga awakku percaya ing bawasane cintanya kang mas iki tulus lan uga sejati. Sarane, yeah. Kula pengen bukti ketulusan cinta sampean kang mas. Sarane ya jalan-jalan bebarengan, memadu kasih, memadu janji kang mas. Dibaca dingin surate. Kian yang sing wong surat petung, papai ecan, kanggo ang erbut, ang edi, ang tegrene kedingi. Sing duwe lagu randa Taiwan, kesuwun wong surat petung. Wis hadir karo bocah pelawangane keding. Kang mas, iya dibahasa ya. Kang ngormati mimi yayang, mama yayang, sing duwe hajat, ayo kang mas. Dihormati mama yayang, mimi yayang, sing duwe hajat. Mama tubu, mama lura. Kang ga mama tubu. Oh,
Korupsi mangsa mulia. Oke.